Lagon ngimpi aturaken piyambun jengani saking tlatah gedhang sang dirjo rambane Mas. Iya, iya, iya. Indonesia. Lek goleki 3 minggu sprene. Napa nih? Kula. Ngertos riyen napa? Ngertos ki ambek napa niku habis corona niku lho, Pak. Apa iya? Delik terus wedi. Delik. Corona ki kagungane sing kuwasa. Lah nggih. Sakniki pun ilang. Oh ya ora krasa, lunga ya ora krasa. Oh nggih niku kagungane saiki wis bebas corona. Alhamdulillah sampun sami. Mudah-mudahan campur sarine iki sesuk laris. Nggih, amin. Amin wis mulai laris to jenengan nggih. Wis ket biyen. Nggih, alhamdulillah. Meru seneng para seniman iku nggadhahi kesempatan ingkang langkung kathah. Terus nggih. Terus nggih. Ayo, ayo. Biasa. Alah yo, kokean dok. Sing ningali niku kula kenal sedaya. Dadi malah isin. Ora apa-apa. Heeh. Anggere wit kulino sesuk ora kelar. Iya insyaallah. Sri
Allah. Piye? Kula iki deg-degan banget. Heeh, ngono apa to? Ora apa-apa. Ya Allah, deg-degan. Wis to. Tenang wae wong nek Lah, omahe nggih. dhewe kok. Justru teng omahe dhewe nek kula iki deg-degane ngewek delok tanganku iki. Astagfirullahaladzim. Iki kula bel Pak wau iku. Yen kaget. Wah, spontan. Mosok campur sari neng kene ngono. Lah jenengane ngapusi kula. Oh Ya Allah Pancen Gusti. tak dadak. Yen ngapunten nggih Bapak, Bapak. Yen ngapunten saestu nek mboten seneng nyali kula. Naweng dihapusi niki wau geblasuk. Terus kene wis rampung urung. Nggih. Tek ngendi, Bang? Gedang. Ya. Gini, Pak Narso, katang katon bunga sampe iki ra mudeng. Waduh. Asyik. Kula niku saking anu napa grogi niku ilang kabeh. Astagfirullah. Seh, ra. Silakan ini sampun kabiasa pun terakhir ya sebut ya Alhamdulillah. ya alhamdulillah ya ora lali nek mung kurang